Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat. Saya mau membahas tentang bahasa atau keilmuan atau pemahaman kalimat satu ya, sirullah atau sirrullah. Kedua, asmaullah. Ketiga, sifatullah. Kelima, af'alullah. Kelima, datullah. Kalau orang Jawa bilang datolah. Yang keenam, wujudullah. Nah ini ya banyak juga yang masih belum tahu. Sirullah itu artinya rahasianya Gusti Allah. Kalau kepengin tahu, mengetahui rahasianya hidup, ya takono karo Gusti Allah, karena sing duwe semesta alam. Ya, semesta alam. Takone modelnya kepriwe umpamane. Pirang-pirang akeh banget, pirang-pirang model takon karo Gusti Allah ke pirang-pirang. Kalau mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad waktu jenenge esi Ahmad ya, waktu esi nom, kayak cara takone nang Gusti Allah semadi atau semedi nang gua Hira, ya, gua Hira atau gua Hiro. Bahasa Arabe kholwat atau i'tikaf. Nek bahasa Kanjeng Nabi pada waktu esinom. Ya, semadi, aslinya kan semadi. Ya, semeleh marang kejadian, marang dumadi, kejadian hidup semeleh. Nek wong Jawa nganggo cara kepriwe nek takon Gusti Allah, yo tempat hening. Hening. Jam piro wae sing hening. Kaya ngene, apa sing diwaca sak penake, ana sing rata-rata sing paling penak aku dhewe pernah la ilaha illallah. La yo aja la yo. La ilaha illallah. Lah kenapa sih kok harus la? Karena itu hukum sing pener. La, karena lanya la tarkik atau ringan, dibaca la, seperti la haula kan sama. Sholat itu kan la, enggak sholat. La haula musola kan enggak, musola. La haula sholat, la ilaha illallah. Ping pira. Pertama wong jenenge uji coba, yo sak mampune awak, semutene sak pira. Ngono lho. Terus dan terus sampai njaluk di saat maca la ilaha illallah, njaluk makna karo Gusti Allah. Njaluk maknane, jadi aja mung maca tok. Gusti kula nyuwun dituduhke maknane la ilaha illallah. Makna lho, bukan arti. Kalau arti kan tiada Tuhan selain Allah, itu arti, makna yang penting. Mengko dituduhke proses pirang bengi, ya tergantung manungsone, tergantung orangnya. Peka pas dikei makna ki peka apa orang, ngono lho. Peka apa tidak. Mudengan apa orang, ngono lho kan bahasane. Lah, setelah nanti itu tahu rahasiane Gusti disampaike, ya Gusti nyampeike iki rahasiane nyong koyo ngene. Nanti kan melihat yang disebut asmaullah. Asmaullah, kuwi kan asma kan jeneng. Lah jeneng itu nanti langsung seketika merembet kepada sifat. Sifatullah. Kalau sudah memahami nama nanti langsung merembet. Langsung naik kepada dari asma menjadi sifat, menjadi
Af'al kuwi prilakune Gusti Allah ya. Af'alullah, prilakune Gusti Allah. Nek sifatullah sifatnya Gusti Allah. Asma sing pertama kan jelas nih Asmaul Husna. Ya Rahman, ya Rahim. Asmane Gusti ke pengasih penyayang sudah di setel. Jadi setiap manusia ini sebenarnya bukan untuk manusia saja. Semua yang diciptakan oleh Gusti Allah itu sistem sunatullahnya sudah disetel Rahman Rahim. Jadi kasih sayangi Gusti Allah kuwi langsung disetel, langsung nggawa awake dhewe iki wis langsung nggawa Rahman Rahime Gusti Allah. Langsung dinggoni karo Gusti Allah. Dipasang perangkat jenenge Rahman Rahim. Ngono lho. Dadi Rahman Rahime Gusti Allah kuwi full wis awit dhewe nang jero kandungan wis dikei. Makanya nek ngerti kalimat Al-Fatihah itu sampai 2 kali dijelaskan loh. Ayat pertamanya Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kedua, ayat ketiganya Ar-Rahmanirrahim. Itu kan kasih sayang itu sudah diterapkan, sudah melimpah. Jadi nek wong nek wis ngerti bahwa awake dhewe dikei perangkat jiwa yang pengasih dan penyayang saka Gusti Allah, wis ora bakal njaluk sehat, wis ora bakal njaluk sugih, wis ora bakal. Kecuali ana contone ngene. Ana wong wis sehat, posisine sehat, lah kok njaluk kesehatan. Gusti kula nyuwun sehat. Lah Gusti Allah kan jawab, lah sira wis sehat kok njaluk sehat, maksudnya apa? Ngono lho. Wis sehat kok njaluk sehat, maksudnya apa? Ngono, engko ditakokke. Dadi nek wong lagi lara, lagi sakit, itu baru pantes. Wong nek lagi lara, Gusti kula njaluk sehat, tapi dengan syarat Gusti dhewe. Sira nek kepengin sehat yo berobat. Amarga bakul obat puskesmas rumah sakit kuwe yo hambane nyong, ngono jare Gusti. Kepengin payu obate, kepengin rame rumah sakite, maksudnya kepengin akeh isine puskesmase, padha-padha hambane Gusti. Jadi nek sakit berobat, tuku obat, bareng njaluk sehat. Lah kuwe masuk ya secara akal. Jangan posisi sehat njaluk sehat, ngono lho. Ya kepriwe nek wong sugih umpamane kabeh wong ki jane secara makrifate wis sugih, makane nek njaluk sugih ya Gusti Allah ya guyu. Lho mosok Gusti Allah guyu? Lah awake dhewe ki sing gawe guyu sapa? Awake dhewe ki sing gawe guyu ya Gusti. Napas iki lho kadang-kadang awake dhewe kan yo apa jenenge sok lali. Napas iki per detik head. Lah kuwi nek ning rumah sakit sesak napas sak wulan pirang juta. Lah kuwi kekayaan. Mripat iso ndelok pirang juta. Kuping iso ngrungokne pirang juta, kaki melangkah pirang juta. Nah itu nanti kan baru merasa kaya. Ya Allah Gusti, kula niki ya ampun sugih. Isin karo Gustine njaluk sugih. Karena kalimat Islam itu artinya diselamatkan, garis miring, ditulungi. Jadi nek wong ditulungi ya kur ngucap matur suwun. Ya nek ditulungi ya matur suwun. Bahasa Arabe apa nek matur suwun karo Gusti nek umpamane kepengin nganggo bahasa Arab ngono lho. Ya syukron atau syukron kasiron atau syukru lillah. Kuwi bahasa Arab terima kasih. Lah nek alhamdulillah apa? Nek alhamdulillah itu memuji. Alhamdulillah hebat jenengan Gusti. Lah kuwi nek alhamdulillah ki artinya memuji. Lah nek kepengin muji Gusti Allah tentang kerezekian ya harus sing lengkap.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin. Wis lengkap. Pas dikei sehat apa dikei ceting lah, tamblegan apa kepungan. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin. Bahasa Jawane, sip jenengan Gusti, kula mohon, kula matur suwun, muji syukur, hamdan syakirin kuwi muji syukur. Alhamdulillah ke muji, sip jenengan aku muji syukur. Kuwi nek lengkap alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin kuwi baru pas. Jadi terima kasih, wis muji terus terima kasih karo Gusti, muji syukur bahasa Arabe hamdan syakirin. Kuwi nek kepeng lengkap, nek alhamdulillah tok mboten lengkap. Karena alhamdulillah ke padha wae ngesip ke hebat jenengan. Kuwi nek awake dhewe ndelok lemut mabur ora ana dinamone, wah sip jenengan bahasa Arabe alhamdulillah. Lemut iso mabur tanpa dinamo. Kuwi sing dimaksud muji Gusti Allah nggawe lemut, bahasa Arabe alhamdulillah, muji. Nek dikei rejeki bahasa Arabe syukron atau syukron kasiron atau syukru lillah. Kembali kepada tadi asma. Pertama asma Allah, nama. Nama kan terlihat dari orang, nama. Wah, kayak wong terkenalnya Eman. Lah Eman itu kan langsung blok apa aja nih? Nek sok ngei apa bloboh apa ya. Kan seketika Eman itu kalimat langsung menjadi sifat. Wah, sifatnya wong kayak Eman. Langsung lari. Perilaku ini memang apik eman lah perilaku. Jadi kalau seseorang sudah mengenal asma Allah salah satu saja itu sudah langsung ke tiga ya, asma Allah, sifatullah, af'alullah. Nah, datullah itu apa sih? Datolah itu kan zat kekuatan. Kekuatane Gusti sing ning awake dhewe wis ana. Jadi orang usah mikir nganti keduhuran. Kekuatannya Gusti kuat ngadeg. Berarti kan kekuatannya Gusti kuat ngadeg. Nah emang kekuatannya aku ora ono kok. Ora ono. Iki kekuatannya Gusti kuat ngangkat. Kekuatannya Gusti itu datolai Gusti, datulai Gusti. Kehebatannya Gusti kabeh. Kenapa kalau sudah mengatakan itu datolah, kalau masih tingkatan asma Allah masih masa iya sih. Tapi kalau sudah terakhir wujudullah sudah terlihat. Kun payakunnya bukan tentang jimat kehebatan, bukan. Kun payakune Gusti Allah ya iki awake dhewe kun payakun tak sebul. Ya kiye? Ojo kun payakun sing aneh-aneh ojo. Kan Gusti Allah selalu ning Al-Qur'an bolak-balik lho ping akeh. Afala taqilun, diolah akalmu. Afala tatafakkarun, pikiranmu yo diolah. Logik. Ada yang afala, ada yang la'allakum taqilun, ono. La'allakum tatafakkarun, ono. Lah kowe rada nyindir nek kowe. Kalimat kowe nek bahasa Jawane yo nek duwe akal yo akalen ngono lho, nek duwe pikiran yo pikiran ngono tok kuwi. Jadi penjabaran wujudullah kabeh kowe mau perlu tirakat. Tirakat terserah jam piro, selone, santene. Sing diwaca apa nek saranku ya sing diwaca la ilaha illallah terus diwaca sampai melihat gambare dhewe, jarake kurang luwih semeter. Jadi umpamane aku lagi nganggo sarung koyo ngene ning ngarepke ana gambare awake dhewe, gambar jelas. Kuwi sing disebut nanti tingkatan yang tertinggi namanya wujudullah, nanti tunjuk-tunjukkan. Ngono lho. Nanti baru di situ aku sopo, lah sira sopo, ngene terus orang mandege.
oh berarti aku ora ono ya. Jadi siapa yang pikiran lamien Mas Roni pirang ewu, tidak terbatas, tidak terbatas. Kalau sudah ketemu sudah nggak baca. Ya contohnya orang mengatakan Allah itu kan pengenalan. Di dalam Al-Quran itu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Gusti Allah ngenal kening awake dhewe. Lah nek awake dhewe wis kenal wis dep-depan kan ora mungkin nyebut Allah, nyebute ya Gusti, ngono lho. Nyebute Gusti, lah wis dep-depan kok. Wis kenal pasti nyebute ora jeneng. Seorang istri kenal suaminya enggak bakalan nyebut jeneng, manggil nama itu enggak mungkin, pasti Pak, ya, yang, P. Begitu juga suami nggak bakalan manggil nama kepada istri, tetap nggak sopan. Nah, bagaimanapun walaupun nama secara data KTP itu, tapi kan panggilannya pasti kan mergo bahasane anak. Nah itu namanya etika. Hukum etika itu kita bisa nambahin sendiri. Contohnya kalau di dalam Al-Quran itu kan Allah mengenalkan kalimatnya Allah. Awake dhewe wis kenal ya tambahi Gusti Allah. Oh Pak Lurah itu namanya ini. Ya kita nggak boleh dong manggil nama, manggilnya Pak. Walaupun di dalam KTP itu nggak ada tulisan Pak Lurah, nggak ada. Tapi boleh. Jangan panggil nama kalau sudah berhadapan. Tuh, jangan. Jadi nanti kita belajar wiridan, ping piro, dinane apa, bebas. Jam pira bebas, yang penting waktu selo santai fokus madhepe mengendi bebas. La ilaha illallah diwaca terus njaluk maknane, ojo njaluk artine. Nek artine kan wis ngerti, tiada Tuhan selain Allah, itu kan arti. Njaluk maknane, maksud tujuane la ilaha illallah kuwi opo, pasti dikei yakin. Ya, ini pembahasan tentang syirullah, asmaullah, sifatullah, af'alullah, datullah, wujudullah. Nek bahas koyong ini ora pirang menit, iso tekan iso berjam-jam. Jadi pembahasan tentang hidup itu nggak bisa semenit 2 menit ya. Ya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.